Yuk. Kowe kuwi anak lanang kerjamu ning pinggir dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gede jen kadang luputku kula nyuwun pangestu BCB yen omahku gede roco yen udan gede bapak kerja yo mung ngono proyek yen durung kramikan arep turu adem kanginan penting sabar dino iso mangan saiki aku wis gede iso golek duit dhewe nadyan piye mung iso nyusahke Pak Ibuke ngampurane saiki aku wis kerja senadyan urip rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga Damara kowe kuwi anak lanang kerjamu ning pinggir dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gede jen kadang luputku kula nyuwun pangestu BCB lo dik. ya wes Damara terima kasih. biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting sabar dino iso mangan saiki aku wis gede iso golek bojo dhewe nadyan biyen mung iso nyusahke Pak Ibuke ngampurane saiki aku wis kerja senadyan urip rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga Yo. kowe kuwi anak-anak kerjamu ning pinggir dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gede jen kadang luputku kula nyuwun pangestu BCB Teknik manajemen terima kasih. Damara panas ya dik. yes ayo mas biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting
marah. Satu persatu nuansa permintaan kita kasih.